Briyugung tamu ingkang dahat winanting suka basuki yune dibalilah sinaosa para tamu paring dalmastuti katemben ngresepi pasugatan katur kaliyan kadang-kadang seniman seniwati saksena parandene kula jejering pambiwara inen ngaturaken urut ronceneng tata pacara badhe dawuhipun Sirat Mojo temanten sarimbit anak ayu warwara fitriani sholihah putri saking bapa wagiman ibu pawit lenggah wonten wana dadi wana lela sawangan Kabupaten Magelang ingkang sembodohan nampi santyajining palakrami lumantar jejaga bagus anak Mas Muhammad Nadib Aryuda tanoyo saking bapa Waisul ibu Nuranisda pidalem wonten Pandansari Pucung Ngerjo Muntilan pangajabing sedya atur kula mugi sageta kinarya pangeling-eling. Rinenggo sagung karomatan karahayun katentreman awit saking sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung mugi kuwawi hambuku wenganing kabagyan kang tumanduk dhateng jiwa raga kita sami waratin dhateng sagung dumadi utamanipun ingkang daweg hamangku gati bapa wagiman ibu pawit keparang ojoro laksitaning adicara samadhi matur dedapur ambuka laksitaning daremu niwah ambuka wiwaraning paharigyan gandiatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om swastiastu namo buddhaya salam. Nuwun ngarasanipun sesepuh pinesepuh aji sepuh paran para kasepuhan ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang dahat pinundi prayoga pangpating praja saenggan maksih rumaganging karya menapa ingkang sampun purna ing karya ingkang pantes kinarya palupi linanggung para kiai para alim para ulama pangarsa-pangarsaning agami ingkang rinten dalu tansah sumandhing ing kitab suci wahyuning ilahi kinarya panuntun dhateng kiblating panembah ingkang satuhu pantes kinabekten waratin dhateng warganing pasamuan ridenten menika ingkang bahan bektu luhuring budi lumantar sih prasido kasih mugi kepareng medhu mawah dhateng raga kula ringgih krana wonten pamadyaning pandhapi bargyan ing wanci rina menika tiyang kula kumawantun ambantala rengga angklemah bengkah sumela matur wonten ing ngarsandika para tamu sadharu kepareng badhe ngaturaken urut roncening tata bacara kang sarta lampahing tata bacara wisudan palakrami badhe dawuhipun Sirat Mojo temanten sarimbit parandene
Aranta menengati joro kang sembodo rinakit rinancang dening para kula wangsa ingkang boga sajuga kababar wonten pamadyaning pandhape barigyan ing antawisipun sepisan pambuka parandene ingkang angka kalih kepareng badhe mijilipun sirat mojo temanten putri Diahayu Warara Fitriani Solika lumantar sang juru sembogo dumados saking Sanggarias Rizki Salon pidalem kelakah tengah Selo Boyolali lumantar sang juru pangadibusana badhe kakanthi manjing wonten pandhape barigyan kadharaken satata lenggah wonten cinang sunati Irusnya tumapak wonten sasana Badra Suyasa nulya sumusul jumenengan temanten jalu parandene kang kepareng uyung hanyeng kuyung sang narapa Cundaka Darma Wicara baroyo saking katang besan sutresna pinaragan Bapa Suharso diwasaning wanci kepareng angan pisang temanten jalu kang masih cumondhok wonten dalem palerman go kakane manjing wonten tengah-tengahing pandhape barigyan Erusnya tumapak wonten pamadyaning pandhape barigyan nulya kandhek kang samya lumaksana binabar tanggap wacana srah panampining temanten jalu pasrah kasrero Bapa Suharso parandene murid saged kibletan tundha bima ing reh panampinipun ingkang hamanggugati tresya dumateng Bapa Muhammad Saleh satata jumeneng kinarya pangawak warga pamanggugati anampi waloyan pangandika pasrah satata jumeneng samangke nedya kasunggul Bapa Andi Prasetyo menapa dene Bapa Suradi Sumarsana hanyarengi purna tanggap wacana srah panampi nuli Ibu Juru Sembogo Ibu Rizki badhe mratitesaken tata cara dedaupan purnanipun kepareng badhe kakanthi manjing wonten sasana Badra Suyasa ngadani kerubungan jangkep namung saderengipun kepareng lumati kerubungan langkung rumin kadang-kadang koki kondang badhe makarya wonten ngarsa andika para tamu sadaru ora-ora lenggah sasmita ingkang kula tampi samangke sang temanten saripit badhe rucat kapraboning busana kanthi anggrasuk busana kasatriyan parandene kinarya Suba Manggala pinaragan Putri Dewi pidalem ngablak ora-ora lenggah dewasaning wanci bilih sampun prayogi gambuh kang sarta jungguh kanthi sarwa handika para tamu sadaru paringipun badhe ngaturaken mobah musik ing panggalih ingkang masih siningit wonten telenging kalebu sinartan atur pambagya basuki parandene ingkang kepareng satata jumeneng kinarya pangawak klarga pamanggugati Briogung ingkang pinitados para kawula dasih minangka songsong agung ing wilayah desa Wonolela tampi pangorbanan Bapa Marpama satata jumenipun nedya kasunggul sang pamanggugati saripit Bapa Wagiman Ibu Pawit ora-ora enggah lembe menika rancaning tata bacara ingkang nulya mbuka sajuga kababar wonten asa panjenengan kanthi menika suwawi kula dharakan lenggah prayogi kanthi Rosmartika nenggo sasmita badhe lumadi ning tata upacara mbuka sajuga suwawi kula dharakan sumangga nuwun nuwun nuwun
Para tamu sinedan paring daramastuti hanyarengipun henggen kula ngaturaken rantaman katur wonten ngarsa panjenengan. Sampun tampi sasmita ubo rampe kang sarta upakarti kagem dawuhipun sirat mojo temanten sarindit. Kepara sampun samating gati saweging karya ingkang menika murih pratiti sing wanci binukaning karsa satemah manggih Iwana Niskala sumangga arancaning tata bacara mbuka sajuga kapurwakan tunggap tata cara sepisan nenggih pambuka gane makaten ingkang kepareng rawuh inggut bilih angrasuk agami Islam kula dherekaken maos basmalah kaping sepisan redine angrasuk agami sarta kapitayan sanes kasuwun jumbuhaken kaliyan swasana waosan pandonga kapurwakan bismillahirrahmanirrahim. Gandhi hanyebat asmaning Gusti ingkang muha welas sarta muha asih. Mugi kuwawi hambuka wenganing kabagyan kang tumanduk dhateng jiwa raga kita sami satemah limbuh rancak lampahing tata upacara paregyan purwa madya wasana lumampah kandhe wilujeng niskala. Dunggap tata cara ingkang angka kalih nenggih kepareng badhe lumadining piswananipun sang temanten putri Diahayu Warara Fitriani Solika lumantar sang juru sembogo Ibu Rizki kepareng anjenggaraken manuktianipun sang Diahayu kang maksih cemondhok wonten Wisma Busana kakane manjing wonten pandhapi paregyan kadherekaken satata lenggah wonten ing Sinang Sonati biwadu kepareng badhe jumenengan temanten putri wonten pamadyaning pandhapi paregyan ing wanci rina menika gadi wonten gondo ingkang ngembar yayah gandaning sekar kang ngamonca warna. Niat langening keleng yen aglar padhe muncar sabet yarawauta pajara soroting surya semeblak keblating paningal tinontong saya katon manising ulat esemping Hyang Arka Cinandra yayah suryaning kenya remaja putri himo himando samya sumire kaya-kaya ling sembring sang ratuning Rahina terus Narataswara bumancur mubyar ginelar indenging Cakrawala gunung-gunung dahat ngalela lengkahe kaya ginambar anggaler biru binabar jajar-jajar urut kenditing langit pindha lelung idam rinenggara ning kayon ning garembel gegerombolan ules wilis yayah pinolas imbanging harga merapi merbabu dumading padukuan wana dadi wana lela saweneh ana priya gongkang miwaha putra Mahargya Siwi nenggih bapa wagiman ibu pawit samono wis kepareng tinar buka wiwaraning sasana wanti busana
Pantiat keteges papan busana pangageman angadi busana endah ing warna sirna kamanungsane Sang Dyahayu Warara Fitriani Solika prasasat Batari renggane asih kang mangijowantah kang kepareng memanuki tindaknya sang temanten putri nenggih Sri Broto Pangarsa Yayu Putri Dewi jejampangi tindaknya sang temanten putri murih samargi-margi manggih Yono Basuki panganten putri tugu mustikaning wanodya dasar ayu turta sulisting warna bebasan ayu datan wa cacat cinondra pindha widodari darat ya bojo ingring mung nganti jejemboling padha prasasatan ana kanggo jiwa apa to tandane kaesti ngadeg rangkung pamulu jenar ambeng kelikiris mestaka sedeng hamesan arek mo memak moyek ngendra wela wilis lamun denuri prapteng mentis atap nyorenten lir tinapa sinungging pepaes kang awarna kresna palarapan nyelo cendani wimbo nanggal sajuga sinambungan bayu kaya pinulas grana ngrungih lir winangun lapinya demes manggis karengat waja petak toya tumetes lampun kagem gumujeng katon gumebyar yayah mutiara rinonci jenggo manglung-anggung gadung pamidangan raju kencana astanira hanggendya gading pinentang racikan hamucuk tanjung suku hamu kang gangsir garis lurus hamrit samono prapting unggan kang tinuju nulya dening Sri Subha Manggala sang temanten putri sinasmitan minggah ing Sitinggil mangkono pangudya semaraning ingkang datan kawijining ngelati kadang ngrantu praptaning muda tumaruna kang kinarya dadya gantilaning nawa alagi anak Mas Bagus Muhammad Nadib Aryuda inggih sanata tumapak wonten sasana Badara Sayasa sirat mujud manten putri kanthi mriku laju kababar jumenengan temanten Jalut ingkang kepareng wuyung hanyeng guyung Bapa Suharso kinarya pangamak warga kadang pisan sutresna kepareng memanuki tindaknya sang apekik anak Mas Bagus Muhammad Nadib Aryuda ingkang monggo taksih sumundhuk wonten dalem Palerman wangsul malih Sri Subha Manggala anak ayu Putri Dewi nedya nganti sang temanten Jalut ingkang masih sumundhuk wonten dalem Palerman gya kakanthi manjing wonten pamadyaning pandhape bargian wiwado kepareng jumenengan temanten Jalut
Kalmonto Cinandra kadya bayak binayangkari. Tambi pakurmatan Bapak Muhammad Sholeh kasuwun samating ganti sawege karya satata jumeneng nengga sasmita badhe arawipun Sang Narpa Candaka Dharma wicara kinembanan Bapak Suharso tan kantun Bapak Andi Prasetyo Bapak Suradi Sumarsono kasuwun andherakaken hanyunggul sarta hanjajari satata jumenengipun Bapak Muhammad Sholeh ngrantu Sri Subo Manggala Bapak Suharso menapa dene Nak Ayu Putri Dewi inyo keparengangan di sang kemanten Jalu yang masih sumondok wonten Wisma Palerman ya kakanthi lon-lonan lumaksana lumebet wonten Pandhapi Barigyan kestingal kalih candrané sang kemanten Jalu anak Mas Bagus Muhammad Nadib Aryuda memanuki tindaknya sang apekik Sri Subo Manggala anak Ayu Warara Putri Dewi jejambangi lumaksana kepara ngayun sinartan mintosih nugraning Gusti kang murbeng dumati mulih samargi-margi tansah manggih kayuanan sarwi ambeksa tindaknya Sri Subo Manggala lebet nampi jejiban luhur kinen jagira meksa yuwananing sang kemanten Jalu kinarubyuk para kadang warga Wandawa baru saking kadang pisan sutresna bapa waisul ibu Nuran Nisda seceket dene lumaksana Sri Subo Manggala samono kandharaken hanya keti satata jumenengipun Bapak Muhammad Sholeh saksana kepara ngarsa Bapak Suharso kinarya pangawak kadang desan sutresna satata jumeneng kaliyan Bapak Muhammad Sholeh kandhek kang samya lumaksana rancak pangembating pakaryan jumenengan temanten Jalu para tamu kawriyan Sang Narpa Candaka Dharma wicara kinembanan priyogung winanting pakurmatan Bapak Suharso sembodo satata jumeneng abenajing kaliyan Bapak Muhammad Sholeh ingkang monggo priyogung kekalih kepareng hamba para tanggap wacana pasrah kang sarta panampining temanten Jalu kapurwakan ya sing pangandika pasrah saking Bapak Waisul sekalian garwa lumantar Bapak Suharso Rahayu sedya tumuli kula haturaken sumangga nuwun